Wah, kaya nang jembatan Sirotol Mustaqim lho. Wis niku wonten niku lho Pak babar-babar roti. Ngoten niku Pak teng Leran. Lah kabeh nganu pun mboten wonten niki. Wonten-wonten. Niki tempe niki. Tasik. Tahu tasik umum tahu. Wong saiki males-males kaya niki kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki nang ngarepe Pondok Al-Falah Peloso, Kecamatan Mojo, Kabupaten Kediri dulur-dulur. Lalu lintas rame banget mergo salah siji jalan alternatif Kediri Tulungagung lur. Iso ditonton para santri rame banget yen waktune ngaso lur. Dadi yen liwat kene iki yo ekstra hati-hati lur. Dina iki dulur-dulur bakal takjak pengalaman kang nyenengake. Bakal takjak nempuh perjalanan Mojo nang Kecamatan Keras mung gak sampai 2 menit lur. Perjalanannya kayak apa dulur-dulur, ora liwat jembatan Wijaya Kusuma, tapi liwat utawa numpak perahu bedot lur asa apa arane. Yen nang wilayah Kediri biasane dijenengake Tambangan lur. Kang saiki wis langka amarga nang Kediri akeh banget jembatan, khususnya nang kutha Kediri. Lagi nang wilayah Mojo lur sing enek, pas enek wong duwe gawe iki aku sesuai petunjuke wong-wong nang ngarep mau lur. Biasanya ya nenek Tambangan ngono ana tulisan, tapi saiki wis gak diwe tulisan maneh lur. Ya cuman sing gak nyenengake dalan mudhun nang nggone kali. Lokasi Tambangan ki biasane horor. Iki ajal didelok lur iki. Ya kene lingkungan pondok lur. Dadi liwat cepi-cepitan ngono. Memang Pondok Peloso kan lokasine oleh kulone Bengawan utawa Kali Brantas lur. Wis ketok lur kaline, terus dermagane khas banget yo, biasa digawe saka pring utawa bambu lur. Yen kayune yen praune biasane saka kayu, biasane kayu kuat ngono kae. Tapi ketoke ngarep kuwi saka wesi lur. Oke lur, siap-siap lur. Pulang nggih Pak, dekat jam. Wah, kaya nang jembatan Sirotol Mustaqim lho. Wah, iki praune anu lur. Apa jenenge saka wesi lur. Iki mau kaline rada cethek lur. Mergo volume banyune rada suda. Wis suwi musim ketiga lur.
Iki tembuse Desa Njambean, Kecamatan Kras, Kabupaten Kediri lur. Dulur-dulur sing durung ngerti Dusun Njambean iku lokasine oleh kidule pabrik gula Ngadirejo, Kabupaten Kediri. Iki wis meh teko dermaga neng wilayah Kras lur. Dadi gak sampai 2 menit iki mau nyebrangi. Sekali penyeberangan mung 2.000 lur, alias 2.000 rupiah lur. Padahal gak nggawe mesin bedot. Ya jan opo-opo nang Kediri kok murah banget ya. Kawit jaman biyen lho 2.000. Belasan tahun kepungkur iku 2.000. Saiki yo tetep 2.000 lur. Persiapan jembatan Sirotol Mustaqim yang kedua. Terus niki yo bahaya banget loh, pancen dalan mak gaweane penduduk lho. Dadi yo muk dalan setapak ngono kae, terus saka kali munggah ngono kan yo lumayan angel lur. Dadi yo tetep kudu hati-hati ngene iki. Muga-muga engko neng wilayah Desa Njambean suasanane asri lur, arupa perkampungan utawa persawahan. Persawahan lur katone. Ya ono perkampungan uga lur. Desa Njambean, Kecamatan Kras, Kabupaten Kediri dipisahake dening Kali Brantas karo wilayah Kecamatan Mojo lur. Ning yen pusat kotane sejatine jarak antara Kecamatan Mojo karo pusat kota Kecamatan Kras yo lumayan, ono lebih saka 6 km lur. Njambean iku desa kang paling pinggir tumrap wilayah Kecamatan Kras, sisih lor batesan karo wilayah Kecamatan Ngadiluwih, sisih kulon batesan karo Kali Brantas kang kulone mau wilayah Kecamatan Mojo lur. Nah, ketok ijo-ijo sawah lur iku dudu pari tapi tebu lur. Tanaman tebu kang mestine wis kerjasama karo pabrik gula Ngadirejo lur. Iki kudune golek warung kopi lur iki awake dhewe. Sepi lur, jembatan sing paling cedhak saka daerah iki ya jembatan Wijaya Kusuma kang lokasine ana Desa Mbranggan lur. Oh ngarepe nek warung lur. Koyokan. Tak cek tutup ora. Buka lur. Balik gak apa-apa ya. Soalnya wedi lek kecil kadang-kadang tutup ya. Ngopi dhisik lur. Bu, kopine wonten Bu? Sing racian dhewe mboten wonten? Pun niki mawon Bu. Mboten gula nggih. Pak. Golek jajan desa angel men. Wis niku wonten niku lho Pak babar-babar roti. Ngoten niku Pak teng Leran. Lah kabeh ngene pun mboten wonten nek iki wonten. Niki tempe niki. Tasik. Nggih. Tahu tasik umum tahu. Wong saiki males-males kaya niki kabeh. Nggih telo. Nggih. Nggih habis-habis. Wong saiki golek penake kok. Sing ra patek ngetokne tenaga, arek nunggu tok.
Oke lho, iki sawetara video bakal tak akhiri dhisik, tapi aja kuwatir bakal ana candake, ana bajute, ya isih bab dolan-dolan neng wilayah Kecamatan Kras Kabupaten Kediri lur. Iki tak enakne lek ku ngopi dhisik lur. Dulur-dulur sing durung subscribe monggo nggak subscribe. Sawetara sampeyan dhisik. Wassalam.